gula Pak. Soalnya pabrik gula kan. Mana malah penyakit gula. Jane ora kupen wis wong kok urip kok legi terus ki ora kena ngombe pahit iki. Ya pahit Pak. Mumpung tua ini dinikmati masa tuanya. Nah aku sik enom. Iki cilok nah. Kowe ngono tuh nek karemu. Iki lagi lho. Nek kowe masa-masa sing pokoke titik paling sedih lho nek ngopo Pak? Aku kalingan nek ngerti lalu kae. Lalu Pacaran sebetulnya duyak-uyak. laler pacaran. Sebetulnya duyak-uyak. Laler pacaran bareng. Gue pacaran kok. Kayak gini kalau laler pacaran Duyak-uyak melayu ngikut cemplung ben kopi ngono. Mau ke kopi nek aduk disuput ping pindho. berarti sedihmu itu mau sedih mergo maneman kopi to. Lah iya lah wis pening biar Berarti sedih ini si laler pacaran yang siji kecemplung ya. ngene digaweke ini diombe. Ya kecemplungan kopi pacaran, laler pacaran. Cemplungan kok lalu pacaran kan. Nek ngono yo ora. Wali kang nek karo wong yo. Dan saiki ki lalu ki uripe ora turu. Iki ndak lemu-lemu. Sing pacaran ki ora turu. Dan nek kowe sedih apa? Nah, aku sedih nek ngrungokke ceritamu kaya wara mangkelke ini mau sedih nang. Kuwi lagi sedih. Ngaperkat. Pengen kan ngaprekan saiki ya monggo aku. Pilih jadi gampang itu. Orang tugas sih. Sedih laler pacaran gitu Pak. Laler pacaran. Ini ngrungokke tenanan to. Kecemplung ngerti ku kan sing wedok apa sing lanang kecemplung nggon kopi. Kayak terus sing lanang nelongso ngono pikirku. Lah ora sedih ki mergo kopine isih kepek ketumpang lalu lah ora eman-eman. Jane dulu ngombe wae malah apik jam Yo kok waduh jamu kok. Ya kowe sedihmu nek apa? aku dhewe anggere dolan ora di kancaku. Aku wong ora tau sedih dadi wong. Urung tau sedih. Urung. Kowe dikocok ini ora sedih kok. Ora mangkel ora ngono. Dene aku manggung raja, Pak. Dia mau sedino ning ngalani juga ora emosi ya. Luduk. Luduk sing ngebol. Ini coba jagungan karo kloset tau. Mangkel tenan. Dite. Sujine tak pateni ngono nek sing krungu nyendani hidup nih. Misalnya di macam bulat balik itu. Akhir sadar. Iya, mesti tenan aku. Berarti ya itu sih gratisan. Pak Nang tau ngira kok menang sih. Berarti Enggak no Pak. enggak ngira kok menang sih. Nanti sesuk buka wae warung. Nih gitu kan. Nek misale Mbah Wera ning Jogja to. Kono wit rubah ning kandelan. Padahal kowe kesusu. Kowe liwate ndi? Ya wis pinggir. Wong rubah ning anu kok Malang nang dalan ngono kok. Saka pinggir kene tekan pinggir kono ngono iki Malang ngono lho. Liwatmu ngendi nek ngono? Padahal kowe kesusu celak kebleng ngising misalnya. Neng bunder wis sing rubah, ayune sing rubah. Mencepet liwatane wong ya. Enak rene kan. Ini ya belum wedangan. Liwat endi malah harus dijawab. Ya gak belum kuna aku weh. Wis lah kebleng ngising ana ning Jogja, kamar mandine ana ning Jogja to. Sing dalan. Sing andinge kowe kok. Angel-angel men. Ora tak jawab liwat endi nek men cepet. Masuk endi?
Ku nang bundere lho, kayune buah malang ning dalan iki. Kok pojok sekolah seberang ini tekan seberang kono. Gunung pamane ta. Kuwi lewat ngendi? Mbok rasa umpamane. Dek, Daerah rubuh lain liwat bablas ya. orang nek iki jenenge Pariang nek misale ning kayu rubah no Malang ning tengah dalan ngene lho. Saka pojok kene tekan pojok kono lho kuwi liwat ngendi lho, saka seberang tekan seberang. Lha kuwi keparikan kok. Kowe yo jujur ngono to, Mbah. Iki rada dagelan kok malah. Ya bukan. Kowe ngomong liwat tepos apa liwat ngendi ngono lho. Nek kok tak jawab genti kok ngono malah. Liwat Semanu. Liwat Semanu ning Jogja ya terus liwate kono. Lha ngalor kok untuk Klaten. Anu kayak bensin ya. Boros lho sini. Lah yo ora apa-apa. Giliran diwe meneh. Ngalor wae. Lah aku tetep liwat kono. Kok kita kono. Lah gek kene iso liwat kono, ngono tak kono. Jadi iso liwat kono. Lah sing rubahe kok wit Kolonjono. Wit Kolonjono cilik lho, jadi iso diliwati, Bang. Kita ngaperkat sapa iki? Ya ngono kok. Udine aku aperkat gitu kowe. Tak gede pisan nek ngene iki. Jadi